Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lihadratin Abil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa suwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa lihadrati ruhi Abahulul Abab Syekhun wa lihadrati ruhi Syekh Abu Abdurrahman Ahmad bin Syu'aib An-Nasai. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul Qasamati iku kitab nerangake sumpah. Dzikrul qasamati iku nutur sumpah alati kanat kang ana apa qasamah. Alati kanat kang ana apa qasama iku fil jahiliyah ing dalem zaman jahiliyah, menerangkan sumpah sing berlaku ketika zaman jahiliyah. Abarona sapa Muhammad bin Yahya kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abu Ma'marin kala ngucap sapa Abu Ma'mar hadasana sapa Abdul Warisi kala ngucap sapa Abdul Waris hadasana sapa Qatanun Abul Haytham ya Abul Haytham had kala ngucap sapa Abul Haytham hadasana sapa Abu Yazid Al-Madani an Ikrimata an Ibni Abbasin kala ngucap sapa Ibni Abbas awalu qasamati utawi kawitane sumpah iku kanat ana apa awalu qasamah iku fil jahiliyah ing dalam zaman jahiliyah kana ana sapa rajulun wong lanang min Bani Hashim saking Bani Hashim iku istakjara mburuhake sapa rajul mburuhake memperkerjakan rajulan ing wong lanang min Quraisyin saking wong Quraisy min fahidhi ahadihim saking pupune salah sijine Quraisy kala ngucap sapa rajul fandolakan nuli budal sapa rajul sing istakjara rajulan iku rajul sing nomor loro mahu ing dalam sartane rajul sing awal lek gawe rujuk ngati-ngati mahu ing dalam sartane rajul sing awal fi ibilihi ing dalam undone rajul sing awal niku wau famarro nuling gawa sapa fa'ile ning mburi famarro nuling gawa bihi kelawan gawa rajul sing nomor loro sapa rajulun wong lanang min Bani Hashimin qad in qata'at teman-teman wis pedhot apa watu jualikihi faqala nuling ngucap sapa Urwah ahis mitulungano sapa sirani ing ingsun bi ikolin kelawan dadung asuddu kang buanget bihi kelawan ikol urwata jualiki ing urwai jualiki latan firu ora ujul ora dalam arti ora mlayu apa al ibilu unta fa'ato nuli aweh sapa rajul sing nomor loro iku wau hu ing rajul sing awal ikolan ing tali utawa dadung ya saddu kang buanget bihi kelawan ikol urwata jualiki ing urwah al jualiki falamma nazalu nuling dalam semangsane temurun sapa sira kabeh iku wau sing ning dhuwur rajul iku mau wa ukilat lan ditaleni apa al ibilu unta ila bairon kejaba unta wahidan kang siji fanggolan nuli ngucap sapa rajul awal alladzi ya perkara alladzi ya bang istakjaro kang buruhake sapa allazi hu ing rajul sing nomor loro maiku apa saknu hadzal ba'iri utawi tingkai kilah unta lam yuk kala kang ora ditaleni min bainil ibili saking antarane unta kala ngucap sapa rajul sing nomor loro sing dikerjake iku wau laisa ora ana lahu iku keduwe ba'ir apa ikolun tali utawa dadung kala ngucap sapa rajul sing awal fa aina nuli ku ing dalem endi ikaluhu utawi dadunge utawa taline ba'ir kala ngucap sapa rajul sing nomor loro maro lewat bi kelawan ketemu ingsun sapa rajulun wong lanang min Bani Hashim saking Bani Hashim qad in qata'at teman-teman medhot utawa nugel
Qad in qata'at teman-teman tugel apa qad in qata'at teman-teman tugel apa urwatu juwalihi urwahai juwali fa astaghatha nulin njaluk tulung sapa rajul sing min Bani Hasyim ni ing ingsun faqala nuli ngucap sapa rajul min Bani Hasyim ahis nulungana sira ni ing ingsun biqolin kelawan dadung utawa tali asyaddu kang banget bihi kelawan ikol urwata juwaliki ing wadahe ingsun latan firu kang ora mlayu apa al ibilu unta fa'at itu nuling wehake ingsun hu ing rajul min Bani Hasyim ikolan ing dadung fahadza fanulim balang utawa mbuang sapa rajul sing awal fahadza fanulim buang utawa balang sapa rajul sing awal hu ing rajul sing nomor loro bi aso kelawan teken kana kang ana fiha iku ing dalem aso apa ajaluhu matine rajul sing nomor loro iku wau sing dikerjake karo rajul min Bani Hasyim niku wau famarra nuli lewat bihi kelawan rajul sing mati iku wau sapa rajulun wong lanang min ahlil Yamani saking ahline tanah Yaman ana wong rajule ana papat iki jadi lek gawe rujuk iku ngati kowe bingung mengke nek rujuke ora setitik mengke bingung sapa rajulun min ahlil Yamani rajul wong lanang saka tanah Yaman faqala nuli ngucap sapa rajul sing min ahli Yaman iku wau atas hadu bakal nyekseni ingsun al mausima ing musime haji kala ngucap sapa rajul min ahli Yaman ma asyhadu ran nyekseni ingsun warubama syahitulan terkadang nyekseni ingsun kala ngucap sapa rajul sing awal rajul sing kana rajul min Bani Hasyim niku wau hal antana utawi sira iku mubalighun bakal nekaake iku mubalihun wong kang bakal nekaake anni hale dadi ganti ingsun risalatan ing surat marotan kelawan sepisan minadahri saking setahun kala ngucap sapa rajul min Bani Yaman min ahli Yaman iku wau na'am ya kala ngucap sapa rajul awal sing mateni pekerjane kuwi mau mergo dibualang apa teken idza syahita ing dalem nalikane nyakseni sapa sira al mausima ing musime fana di ngundang-undang sira ya ala Quraisyin he keluargane Quraisy fa idza ajabu nuling dalem nalikane jawabi sapa ala Quraisy ka ing sira fana dia mongko undang-undang sapa sira ala Hasyimin ing keluargane Hasyim fa idza ajabu nuling dalem nalikane jawabi sapa ali Hasyim fasal molot mongko takono sapa sira an Abi Thalib saking Abi Thalib fa'ahbir nuling ngabarno sira hu ing Abi Thalib anna fulanan ing setuhune seseorang fulanan ing kene sing dikarepake iki sapa rajul sing awal sing mateni iku kotala mateni sapa fulani ing ingsun fi iqalin ing dalem gunakake dadung wa matalan wis mateni sapa al mustajaru buruh utawa sing dikerjake falamma qadiman nuling dalam semangsane teka sapa alladzi wong istajaro kang memperkerjakan sapa alladzi hu ing mustajar ata mongko nekani hu ing alladzi sapa Abu Thalib bin Abu Thalib faqala nuling ngucap sapa Abu Thalib maing apa faala agawi sapa sahibana kanca-kancane kita kala ngucap sapa rajul ya alladzi ku wau maridho loro sapa sahibana fa ahsantu nuling gawe bagus ingsun alqiyama ing oleh ngrumati alaihi ing atase sahib ya wong sing dipateni ku wau sumamatan nuli mati sapa sahib panazaltu nuli temurun dalam arti leren ingsun fadafantu nuling ngubur ingsun hu ing
sohib wong lanang sing mati mau dibualang teken. Fangkola nuli ngucap sapa Abu Thalib kana ono sapa za ikilah sohib iku ahla zaka ahline Quraisy. Ahline ikilah Quraisy. Ternyata wong sing lanang dipateni iku termasuk apa? Masih Bani Quraisy. Iku min setengah saking sira makusa nuli manggon sapa rajul sing awal hinan ing dalem sak mangsa. Summa innar rajula nuli setuhne wong lanang. Rajul iki sing saka ndi wau ahli Yaman. Ahli Yaman mau kan ana wong lanang sing nomor 4 teko saka ahli Yaman sing menjadi apa saksi al Yamaniya kang bangsa Yaman. Alladzi kana kang ono sapa rajul sing nomor 2 sing dipateni mergo dibualang teken nganti loro nganti tekan apa matine iku mau iku ausa wasiat sapa rajul sing nomor 2 ilaihi maring rajul sing nomor 4 saka ahlu apa ya Yaman ayuballigha ing yen toh nyampeake sapa rajul sing nomor 4 saka ahlu Yaman iku wau anhu hale dadine rajul sing nomor 2 sing dipateni. Wafa nekani sapa dalam arti nuhoni ki nekani sapa rajul min ahli Yaman al mausima ing musime. Kala mongko ngucap sapa rajul min ahli Yaman ya ala Quraisy keluargane Quraisy. Kalu padha ngucap sapa ala Quraisy hadhihi utawi ikilah al hadir iku Quraisyun wong Quraisy. Kala ngucap sapa rajul min ahli Yaman ya ala Bani Hashimin he keluargane Bani Hashim. Kalu padha ngucap sapa ala Bani Hashim hadhihi utawi ikilah al hadir iku Banu Hashimin Banu Hashim. Kala ngucap sapa rajul sing min ahli Yaman aina iku ing dalem mendi Abu Thalib utawi Abu Thalib. Mergo wong sing ahli Yaman iki wis dipeseni wis diwasiati karo wong lanang sing mati mergo dibalang apa mau teken kon goleki keluargane Bani Hashim karo suku Quraisy. Akhire goleki sapa Abu Thalib. Kala ngucap sapa Abu Thalib hadza utawi ikilah kang hadir iku Abu Thalib Abu Thalib. Iki lho aku Abu Thalib. Kala ngucap sapa rajul min ahli Yaman amaro perintah ni ing ingsun sapa fulanun seseorang ya rajul sing nomor 2 sing dibualang iku wau an ubaliho ing yen toh nyampeake ingsun ka ing sira risalatan ing risalah utawa surat anna fulanan setuhune seseorang rajul sing awal sing mateni iku wau iku kotala mateni sapa fulan hu ing rajul sing nomor 2 yen ora bingung. Mergo ana wong 4 sing siji sing memperkerjakan sing nomor 2 kuwi sing dikerjake sing nomor 3 kuwi sing njaluk tulung pekerjane sing nomor 4 iku wong lanang sing saka tanah Yaman. Gen ora bingung rujuke sing nganti-nganti. Mergo ning kene nggawane iku apa rajul kabeh. Nah ora memahami kok bingung nggih. Anna fulanan ing setuhune seseorang rajul sing awal sing memperkerjakan iku kotala mateni sapa fulan hu ing rajul sing dipateni fi iqalin sebab dadung utawa tali ya mergo permasalahan tali fa'atanuli nekani hu ing rajul awal sapa Abu Thalib faqala nuli ngucap sapa Abu Thalib tarmilio sira minna saking kita ihda salasin ing salah sijine 3 insik talamun karep sapa sira antu adya ing yen toh nekani sapa sira miatan ing aweh 100 minal iblis saking unta fa innaga krana sedune sira iku kotal tamateni sapa sira sahibana ing kancane kita akhire dituntut karo Abu Thalib khotoan krana arai luput wa insik talan lamun karep sapa sira iku yahlif ora iku dadi jawabein yahlif mongko sumpah sapa yahlif mongko sumpah sapa khamsuna wong 50 min kaumika saking kaum sira
annaka ing sedune sira iku lam taktul ramateni sapa sira hu ing rajul sing dipateni iku wau. Nek kowe gelem kowe kudu mbayar unta sejumlah pira 100. Tapi nek kowe ora gelem kowe ngejak kaummu wong 50 gawe sumpah membuktikan nek kowe ora mateni. Fa in abaita nulilaman wegah sapa sira kotalna mongko bakal mateni kita ka ing sira bihi sebab matine rajul sing nomor 2. Nek kowe ora gelem tak kuateni kowe. Fa atanuli nekani sapa rajul sing awal sing mateni iku wau komahu ing kaume rajul. Fa dzakara nuli nutur sapa rajul sing awal zalika ing mengkono lah in syi'ta yahlif khamsuna min qaumika lahum maring kaumahu. Akhire wong lanang kuwi mau mara ning kaume nutur apa sing didhawuhke Abu Thalib iku wau. Faqalu nuli padha ngucap sapa kaumahu nahlifu sumpah kita fa'atat nuli teka sapa kaum fa'atat nuli fa'ile ning mburi fa'atat nuli teka hu ing kaum iku hu ing rajul iku wau sapa imraatun wong wedok min Bani Hasimin saking Bani Hasim. Kanat kang ana sapa imroah iku tahta rajulin sak ngisore wong lanang, dalam arti ya dadi bojone. Tahta rajul iku iki bahasa mergo wong wedok iku nalikane dijimak iku ning ngisore wong lanang. Makane tahta rajul iku maknane apa? Dadi bojone. Kanat kang ngono sapa imroah iku tahta rajulin dadi bojone wong lanang minhum setengah saking Bani Hasim. Kot waladat kang teman-teman nglahirake sapa kot waladat kang teman-teman lahir sapa nglahirake sapa wau imroah lahu keduwe Bani Hasim. Faqalat nuli ngucap sapa imroah ya Abu Thalibin he Abu Thalib uhibbu seneng ingsun antujiza ing yen toh menangake sapa sira ibni ing anak ingsun hadza ya ikilah ibni pira julin sebab dipateni wong lanang minal khamsina tinimbang wong 50. Walatus bir lan aja ngeker sapa sira yaminahu ing sumpahe rajul iku wau. Fa fa'alan uli agawi sapa Abu Thalib. Fa atanuli nekane hu ing Abu Thalib sapa rajulun wong lanang. Minhum setengah saking Bani Hasim. Faqala nuli ngucap sapa rajul min Bani Hasim iku wau. Ya Abu Thalibin ya Abu Thalib arot ngarepake sira khamsina ing 50 apane rajulan wong lanang. Akhire ibune wong lanang sing dipateni iku wau ngomong ya Abu Thalib pokoke jenengan menangke anake kula mergo anake wis apa mati walaupun sing sumpah engko ana wong apa 50. Apane rajulan wong lanange ayah lifu ing yen sumpah sapa khamsin makana miatin hale dadi gantine 100 minal ibili saking unta. Mau kan pertama kon bayar apa 100 unta, nek ora gelem kon apa sumpah ngganggu wong sak kaume sing berjumlah 50 orang. Yusibu kang maknani sapa kulo rajulin saben-saben wong lanang baironi ing unta loro. Fahadha ni mongko utawi ikilah bairon. Fahadha ni mongko utawi ikilah bairon. Iku baironi unta loro. Fakbal mongko nampa sira huma ing bairon. Ani hale dadi gantine ingsun. Walatus bir lan aja ngeker sapa ingsun. Yamini ing sumpah ingsun. Haitsu tusbaru ing dalam selagine dituntut kesabarane sapa sira. Fa'ile ning mburi. Haitsu tusbaru ing dalam selagine dituntut kesabaran apa al aimanu biro-biro sumpah. Faqabila nuli nampa sapa wau Abu Thalib huma ing bairon waja'alan teka sapa sama niatun 8 wa arbauna lan 40 apane rajulan wong lanange sing teko ora 50 ning pira 48 halafu kang padha sumpah sapa sama niatun wa arbaun
Kala ngucap sapa Ibnu Abbasin Ibnu Abbas, fa wallazi mongko demi zat nafsi kang utawi jiwa ingsun iku biyadihing dalam kekuasaane allazi. Mahala orang ngalang-ngalangi apa al haulu taun wa minas samaniyati lan saking 8 wa arba'ina lan 40 apa ainun mripat tatrifu kang kedep apa ain. Al-Qasama tu iku sumpah. Abarona sapa Ahmad bin Amr bin Sarhi wa Yunus bin Abdil A'la. Kala ngucap sapa Yunus, ambana sapa Ibnu Wahbin. Kala ngucap sapa Ibnu Wahbin. Abarone sapa Yunus an Ibnu Syihabin. Kala ngucap sapa Ibnu Syihab. Kala ngucap sapa Ahmad bin Amrin. Kala ngucap sapa Ahmad. Abarone sapa Abu Salamah wa Sulaiman bin Yasarin an rajulin min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Minal ansori saking wong ansor. Apa anna Rasulullah sedune Rasul sallallahu alaihi wasallam iku akorona tepake sapa Rasul al-qasamata ing sumpah alama ing atase perkara kanat kang ana apa ma iku alahi ing atase ma fil jahiliyah ing dalem mangsa jahiliyah. Abarona sapa Muhammad bin Hasimin kala ngucap sapa Muhammad. Hadasana sapa Al-Walidu kala ngucap sapa Al-Walid. Hadasana sapa Al-Auza'i an Ibnu Syihabin an Abi Salamah wa Sulaiman bin Yasarin an unasin min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anal qasamata ing setuhune sumpah iku kan atau napa qasamah fil jahiliyah ing dalem jahiliyah. Fa aqarra nulina tepake ha ing qasamah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alama ing atase perkara dalam arti hukum kanat kang ngono pokok samah alaihi ing atase ma fil jahiliyah ing dalam zaman jahiliyah. Faqadzalan mutusi sapa nabi biha kelawan qasamah baina unasin ing dalam antarane pira-pira menungso minal ansori fi qatilin ing dalam wong kang terbunuh utawa wong sing dipadani idda'au kang ngaku-ngaku Idda'au kang ngaku-ngaku dalam arti nuduh sapa unas. Idda'au kang ngaku-ngaku utawa menuduh sapa unas hu ing qatil ala Yahudi Khaybar ing atase Yahudine wong Khaybar. Khalafa nulayani huma ing rawine iki wau. Huma ing sapa iki berarti iki wau. Muhammad karo Walid niku wau sapa Ma'marun Ma'mar. Ambarona sapa Muhammad bin Rafi'in. Kala ngucap sapa Muhammad. Hadasana sapa Abdur Razzaq. Kala ngucap sapa Abdur Razzaq. Ambana sapa Ma'marun an Zuhri an Ibnu Musayyab. Kala ngucap sapa Ibnu Musayyab. Kanat ana apa al-qasamatu sumpah fil jahiliyati ku ing dalam zaman jahiliyah. Summa aqara nulina tepake ha ing qasamah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fil ansoring dalam sahabat ansor alladzi wujida kang ditemu sapa ansor maktulan hari terbunuh fi jubil Yahudi ing dalam sumure wong Yahudi. Faqalat nuli ngucap sapa al ansoru wong ansor al yahudu ta wong Yahudi ku talu mateni sapa Yahud sahibana ing kancane kita. Tabdiatu ahli dami ku kawitane ahli nedam fil qasamati ing dalam sumpah bayar dam karena mengalirkan darah membunuh. Ambarona sapa Ahmad bin Amr bin Sarhi kala ngucap sapa Ahmad ambana sapa Ibnu Wahbin kala ngucap sapa Ibnu Wahab ambarone sapa Malik bin Anasin an Abi Laila bin Abdillah bin Abdurrahman al-Ansari apa ana Sahal bin Abi Haitham Hasmata iku ahbaro ngabarake sapa Sahal hu ing Abi Laila apa ana Abdullah bin Sahlin sedune Abdullah bin Sahal wa muhayyisah talan muhayyisah iku kharaja metu sapa Abdullah karo muhayyisah ila Khaybar nuju maring Khaybar min jahdin saking nemen-nemene asoba kang maknani huma ing Abdullah karo muhayyisah fa'utiya nuli ditekani sapa muhayyisah tu muhayyisah fa'ubira nuli ngabarake sapa muhayyisah ana Abdullah bin Sahlin ing sedune Abdullah bin Sahal iku kot kutila teman-teman dipateni sapa fa'ubira nuli ngabarake sapa muhayyisah anna Abdullah bin Sahlin sedune Abdullah bin Sahal iku kot kutila teman-teman dipateni sapa Abdullah wa turihalan
jupuk fi fakirin ing dalem pelarat au ainin utawa nyatane fa'atan nuli nekani sapa berarti wau nekani fa'atan nuli nekani sapa muhayyisah iku wau Yahuda ing wong Yahudi faqala nuli ngucap sapa Abdullah antum utawi sira kabeh wallahi demi Allah iku kotal tumu mateni sapa sira kabeh hu ing Abdullah faqalu nuli padha ngucap sapa Yahud faqalu nuli padha ngucap sapa Yahud wallahi demi Allah mangkotalna ora mateni kita hu ing Abdullah bin Sahal summa akbala nuli madhep sapa muhayyisah iku wau hatta qadima sehingga rawuh teko sapa muhayyisah ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fadzakara nuli nutur sapa muhayyisah dzalika ing mengkonolah kutila wa turiha fi fakir lahu maring Rasul summa akbala nuli madhep sapa muhayyisah wa ya muhayyisah wa huwayyisah tulan huwayyisah wa huwa utawi huwayyisah iku ahuhu dulure muhayyisah. Jadi ana wong sing jenenge muhayyisah karo huwayyisah kuwi sak dulur. Akbaru kang luweh tuwa minhu tinimbang muhayyisah. Dadi huwayyisah iki kang ni. Wa Abdurrahman ibnu Sahlin lan Abdurrahman bin Sahal. Padahaba nuli lunga. Sapa muhayyisah tu budal dalam arti ya lunga. Sapa muhayyisah tu muhayyisah liyatakal lama kron yen toh ngomongi sapa muhayyisah. Wa huwa ta muhayyisah iku alladzi wong kana kang ana sapa alladzi iku bi Khaibar ing dalam tanah Khaibar pangkola nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lafal kabir dhisikno sing tuwa sapa sira kabir dhisikno sapa sing tuwa sira wa takallama lan ngomong sapa huwayyisah summa takallama nuli ngomong sapa muhayyisah faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mergo kang mbek adi mara kabeh ana muhayyisah mara huwayyisah ya mara dawuh Nabi kabir wis sing gedhe sing tuwa dhisik imma ayat 2 anapun mbayar mahar sapa Yahud iku wau sahibakum ing kancamu kabeh wa ima ayyu zanu lan anapun yen toh njaluk izin sapa Yahud biharbin kelawan perang fakataban nuli netepake sapa nabi fi dzalika ing dalem mengkono lah ima ayat 2 wa ima ayyu zanu fakatabu nuli mbales surat sapa Yahudi. Akhirnya Nabi kirim surat maring wong Yahudi kuwi mau. Dawuh wong Yahudi ngene iki inna setuhune kita wallahi demi Allah iku ma qatalna ora mateni sapa kita hu ing Abdullah bin Sahal. Fangkolan nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yisota maring huwayyisah wa muhayyisata lan muhayyisah wa Abdurrahmani lan Abdurrahman tahlifuna ana toh gelem sumpah sapa sira kabeh wa tastahiquna lan ngahake sapa sira kabeh dama sahibakum ing getahe kancamu kabeh kalu padha ngucap sapa huwayyisah muhayyisah karo Abdurrahman iki sah tunggal kabeh lamboten ora gelem sumpah kok kala dawuh sapa Nabi fatahlifu nuli bakal sumpah laku maring sira kabeh sapa Yahudu wong Yahudi. Tapi wong Yahudi ini wani sumpah lho. Wong Yahudi ini kuwi mau nganti muni apa wau wahima qatalnahu. Wong Yahudi nganti apa wani sumpah nak ora sing mateni. Lah sing dituntut karo Nabi huwayyisah karo muhayyisah karo Abdurrahman kon sumpah ora gelem. Kalu padha ngucap sapa huwayyisah muhayyisah Abdurrahman iku wau laisu ora ana sapa Yahud iku muslimina pira-pira wong muslim fawada nuli nebus hu ing sapa ki wong sing mati mau Abdullah bin Sahal hu ing Abdullah bin Sahal sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min indi saking sandinge Rasul fa ba'atha nuli ngutus sapa Rasul ilaihim maring
Huwayyisah Muhayyisah Abdurrahman iku wau bimi'ati naqatin kelawan 100 unta hatta udkhilat sehingga dilebokake apa mi'ata naqah alaihim ing atase Muhayyisah Huwayyisah Abdurrahman adaro ing omah. Kala ngucap sapa Sahlun Sahl lakot rokadzat yakti temen-temennya Pak ni ing ingsun minha saking mi'ati nakoh apa nakotun unta hamra ukang abang. Abarona sapa Muhammad ibnu Salamah kala ngucap sapa Muhammad ambana sapa Ibnul Qasimi kala ngucap sapa Ibnul Qasim hadasani sapa Malikun an Abi Laila ibni Abdillah ibni Abdurrahman ibni Sahlin an Sahl ibni Abi Haitsamah anahu setune Abi Hathmah iku wau iku kah baru ngabarake sapa Abi Hathmah hu ing Sahel warijalun lan bira-bira wong lanang kubarau min qaumihi pira-pira wong tuwane saka kaume Sahel iku wau ana Abdullah bin Sahlin sedune Abdullah bin Sahel wa Muhayyisah talan Muhayyisah iku kharaja metu sapa Abdullah karo Muhayyisah ila Khaibar nuju maring tanah Khaibar min jahdin saking temen-temeni asoba kang maknani hum ing Muhayyisah karo Sahel iku wau fata nuli nekani sapa Muhayyisah tu Muhayyisah fa ahbara nuli ngabarake sapa Muhayyisah ana Abdullah bin Sahlin sedene Abdullah bin Sahel iku kot kutilang teman-teman dipateni sapa Abdullah watu rihalan dibuang dalam arti pucuk iki dibuang diuncalke watu rihalan dibuang sapa Abdullah fi fakirin ing dalem keadaan fakir au enin utawa sumberane banyu fa'atan nuli nekani sapa Muhayyisah Yahuda ing wong Yahudi waqala lan ngucap sapa Muhayyisah antum utawi sira kabeh wallahi demi Allah iku kotal tumu mateni sapa sira kabeh hu ing Abdullah bin Sahel qalu padha ngucap sapa Yahud wallahi demi Allah mang kotalna ora mateni kita hu ing Abdullah fa'ak balan nuli maju to madhep sapa Muhayyisah hatta qadima sehingga teka sapa Muhayyisah ala qaumihi ing atase kaum Muhayyisah fadzakara nuli nutur sapa Muhayyisah lahu maring kaum suma akbalan nuli madhep sapa Muhayyisah huwa ya Muhayyisah wa ahu lan turure Muhayyisah Huwayyisah tu ya Huwayyisah wa huwa utawi Huwayyisah iku akbaru luweh tuwa minhu tinimbang Muhayyisah wa Abdurrahman ibnu Sahlin lan Abdurrahman bin Sahal fadhahaba nuli tumandang dalam arti lunga ki tumandang sapa Muhayyisah tu Muhayyisah liyatakal lama krana yen omong sapa Muhayyisah wa huwa ta Muhayyisah iku aladi wong kana kang ana sapa aladi iku bi Khaibar ing dalam tanah Khaibar pangkola nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Muhayyisah tamaring Muhayyisah kabir dhisikna sapa sira sing tuwa dhisik-dhisik sing tuwa kabir dhisikna sing tuwa sapa sira yuri tu hale ngarepake sapa nabi asina ing umure maksude fatakallaman nuli ngomong sapa Huwayyisah tu Huwayyisah sumatakallaman nuli omong sapa Muhayyisah tu Muhayyisah mergo sing Huwayyisah iki apa kang ni faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imma ayyadua anapun yen toh mbayar denda sapa Yahudi sahibakum ing kancamu kabeh wa imma ayyuzanu anapun yen toh ngizini sapa Yahudi biharbin kelawan perang fakataban nuli kirim surat ilaihim maring Yahud sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi dzalika ing dalem mengkonolah ayyuzanu biharbin fakarabu nulim bales surate sapa Yahud inna seduhune kita wallahi demi Allah iku mangkotalna ora mateni kita hu ing Abdullah bin Sahel pangkola nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Huwayyisah maring Huwayyisah wa Muhayyisah lan Muhayyisah wa Abdurrahman lan Abdurrahman atahlifuna ana toh gelem sumpah sapa sira kabeh wa tastahiquna lan ngehake sapa sira kabeh dama sahibakum ing gedhahe kancamu kabeh qalu padha ngucap sapa Muhayyisah wa Abdurrahman la mboten kala dawuh sapa Nabi fatahlifun nuli
sumpah lakum maring sira kabeh sapa Yahudu wong Yahudi qalu padha ngucap sapa Yahud laisu qalu padha ngucap ora Yahud qalu padha ngucap sapa Huwaisah Muhayyisah Abdurrahman laisu ra ono sapa Yahud iku bi muslimina pira-pira wong muslim fawada nuli nyelehake hu ing dama sohib sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min indihi saking sandinge Nabi fa ba'atsan nuli ngutus sapa Nabi ilaihim maring Huwaisah Muhayyisah Abdurrahman iku wau bimi'atina koten kelawan 100 unta hatta udkhilat sehingga dilebokake apa faile ning mburi hatta udkhilat sehingga dilebokake alaihim ing atase mi'ah nakoh apa adaru omah kala ngucap sapa Sahlun laqatra gadzot yakti teman-teman wis nyepak utawa nendang ni ing ingsun minha saking mi'atin nakoh apa nakoton unta hamra kang abang zikru ihtilafi alfadina kilina iku nutur pasulayanane pira-pira lafale wong kang nukil li khabari Sahlin maring kabari Sahl fihi ing dalam hadis ambarona sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Alaisu an Yahya an Bashir ibn Yasarin an Sahl ibn Abi Hathmata kala ngucap sapa Abi Hathmah wa hasibtu lan yono ingsun kala kang ngucap sapa Sahl wa an Rafi'in saking ing lafal wa an Rafi ibni Khadijin annahuma setuhune Rafi karo Abi Hathmah iku kala ngucap karone kharaja metu sapa Abdullah ibn Sahl ibn Zaidin wa Muhayyisah lan Muhayyisah Ibnu Mas'udin ya anak lanang Pak Mas'ud hatta idza kana sehingga ana sapa Abdullah bin Sahl karo Muhayyisah iku bi Khaibar ing dalam tanah Khaibar tafarraqa mongko pisah sapa Muhayyisah karo Abdullah bin Sahl iku wau fi ba'dhima ing dalam sebagiane perkara hunalika kang ana ing dalam kono-kono panggonan summa idza nuling dalam nalikane tafarraqa Muhayyisata bimuhayyisata ketemu Muhayyisah yajidu nemu sapa Muhayyisah Abdullah bin Sahlin ing Abdullah bin Sahl ketika kuwi berarti Abdullah bin Sahl karo Muhayyisah nalikane ning Khaibar itu sempat berpisah tapi ketika kuwi nemu Muhayyisah nemu Abdullah bin Sahl wis dalam keadaan apa mati qatilan hale terbunuh fadafana nuling ngubur sapa Muhayyisahu ing Abdullah summa akbala nuli madhep utawa maju sapa Muhayyisah ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ya Muhayyisah wa Huwaisah lan Huwaisah wa Huwaisah ibn Mas'udin wa Abdurrahman ibn Sahlin kan Abdurrahman bin Sahl wa kana lan ana sapa Abdurrahman iku asyarul qaumi luweh cilike kaum fadhahaba nuli budal sapa Abdurrahman ya takallamu ale ngomong sapa Abdurrahman qabla sahibihi ing dalem sadurunge kanca lorone Abdurrahman ya rupane Huwaisah karo Muhayyisah iku wau faqala nuli ngucap lahu maring faqala nuli dawuh lahu maring Abdurrahman sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabir dhisikno sing tuwa sira al-kubra ing sing tuwa fisine ing dalem umure fasomata nuli meneng sapa Abdurrahman wa takallama lan ngomong sapa sahibahu kancane Abdurrahman sumatakallama nuli ngomong sapa Abdurrahman ma'ahuma ing dalem sartane sahibahu kanca lorone ya rupane Huwaisah karo Huwaisah iku wau fadzakaru nuli nutur sapa Huwaisah Muhayyisah karo Abdurrahman li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maktala Abdillah bin Sahlin ing terbunuhe Abdillah bin Sahl faqala nuli dawuh sapa Nabi lahum maring Huwaisah Muhayyisah Abdurrahman atahlifuna nontoh sumpah sapa sira kabeh
khamsina kelawan 50 apane yaminan sumbai wa tastahikuna lan ngehaki sapa sira kabeh sahibakum ing kancamu kabeh auqa tilau to merangi sapa Yahud kum ing sira kabeh kalu padha ngucap sapa iku wau muhayyisah karo Abdurrahman kaifa hale kepiye nahlifu sembah kita walam nashhad lan ora nekani sapa kita kala dawuh sapa nabi fatubari'u bebasake kum ing sira kabeh sapa Yahudu wong Yahudi bi khamsina kelawan 50 apane yaminan sumbahe kalu padha ngucap sapa Abdurrahman huwaisah muhayyisah wa kaifa lan hale kepiye nakbalu nampa sapa kita aimana kaumin ing sumbai kaum kufarin kang kufar utawa padha kafir falamma ra'anuling dalam semangsane weruh zalika falamma ra'anuling dalam semangsane weruh zalika ing mengkonolah qalu kaifa nakbalu sapa Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam atau mongko paring sapa nabi hu ing mi'ah iku wau dalam arti yo dam aklahu ing dadunge utawa akale iku wau muhayyisah iku wau ambarona sapa Ahmad bin Abdata kala ngucap sapa Ahmad amba'ana sapa Hammadun kala ngucap sapa Hamad hadasana sapa Yahya bin Sa'idin an Bashir bin Yasarin an Sahl bin Abi Hathmata wa Rafi ibni Khadijin annahuma satuhune Abi Hathmah karo Rafi iku hadasan ceritani karone sapa Abi Hathmah karo Rafi hu ing Bashir Ana Muhayyisah tabna Mas'udin setuhune Muhayyisah bin Mas'ud wa Abdullah bin Sahlin iku atahyanakane karone sapa Abdullah karo Huwayyisah Muhayyisah iku wau Khaybar ing tanah Khaybar fi hajatin sebab hajat lahuma kedue Muhayyisah karo Abdullah fatafarraqa nuli pisah sapa Abdullah karo Muhayyisah finnahli ing dalem kebun kurma Fakutilan nuli dipateni sapa Abdullah bin Sahlin Abdullah bin Sahal fajaan nuli teka sapa ahu dulure Abdullah bin Sahal Abdurrahman bin Sahlin ya Abdurrahman bin Sahal Abdurrahman bin Sahal ki dulure sapa Abdullah bin Sahal sing terbunuh wa Huwayyisah lan Huwayyisah wa Muhayyisah lan Muhayyisah ibna amihi ya anak lanange pamane Abdullah iki satunggal kabeh Muhayyisah iki anake pamane sapa berarti isih tunggal pak ila Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam fatakallaman nuli ngomong sapa Abdurrahman fi amri ahihi ing dalem urusane dulure Abdurrahman wa utawi Abdurrahman iku asyara luwih cilik minhum tinimbang kaum ya saka Abdurrahman ki sing paling cilik dibandingke Huwayyisah Muhayyisah karo Abdullah sing terbunuh kuwi mau Huwayyisah Muhayyisah ya kangne faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing al-kubrun dhisikna sapa sira sing tuwa liyabda ngawitana sapa al-akbaru wong sing luwih tuwa fatakallaman nuli ngomong sapa Huwayyisah Muhayyisah fi amri sahibihima ing dalem urusane dulure Muhayyisah faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dzakara lan nutur sapa nabi kalimatan ing sak kalimat makna kang utawi maknane kalimat iku yuksimu lafal yuksimu maknane sumpah yuksimu sumpah sapa khamsuna wong 50 minkum saking sira kabeh faqalu nuli ngucap sapa Huwayyisah Muhayyisah Abdurrahman ya Rasulullah do Gusti Rasul amrun iku perkara lam nasihat kang ora nyekseni kita hu ing amr kaifa hale kepiye nahlifu sumpah kita kala dawuh sapa nabi fatabari'u bebasake kum ing sira kabeh sapa Yahudu wong Yahudi bi aimani khamsina kelawan sumbai wong 50 minhum saking kaum kalu padha ngucap sapa Muhayyisah
Huwaisah Muhayyisah karo Abdurrahman. Ya Rasulullah itu Gusti Rasul, kaum niku kaum kufarun kang padha kafir. Fawada nuli nebus dalam hati nyelehake sapa nabi hu ing dam. Faile ning beri fawada nuli nebus hu ing dam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min kibalihi saking arahe Rasul. Kala ngucap sapa Sahlun Sahal padahal tu nuli mlebu ingsun. Marbadan ing kandang unta lahum keduwe Huwaisah Muhayyisah karo Abdurrahman faraqazat nuli nyepak utawa nendang ni ing ingsun apa nakoton unta mindil kal iblis saking mengkolah unta abarana sapa Amr bin Ali yen kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Bisrun wa huwa utawi Bisrun iku Ibnul Mufaddal kala ngucap sapa Ibnul Mufaddal hadasana sapa Yahya bin Sa'idin an Busyair bin Yasarin an Sahl bin Abi Hath mata anak Abdullah bin Sahlin sedune Abdullah bin Sahal wa Muhayyisah bin Mas'ud bin Zaidin annahuma sedune Abdullah karo Muhayyisah iku ataya nekani karone sapa Muhayyisah karo Abdullah Khaibar ing tanah Khaibar wa huwa utawi tanah Khaibar yauma idzin ing dalem dinane ataya iku sulhun damai fatafarraqa nuli pisah sapa Muhayyisah Abdurrahman lihawa ijihima krana nekani hajate utawa butuhe Muhayyisah akhire pas tekan ning Khaibar do pisah dewi-dewi. Muhayyisah karo Abdurrahman iku apa Abdullah iku apa pisah. Fa'atanuli teka sapa Muhayyisah tu Muhayyisah ala Abdillah bin Sahlin ing atase Abdillah bin Sahal wa huwa hal utawi Abdullah bin Sahal iku yata syahhatu gelundungan ya saking kelarane iku yata syahhatu gelundungan sapa Abdullah bin Sahal widamihi ing dalem getahe Abdullah bin Sahal qatilan hale terbunuh padafana nuli ngubur sapa Muhayyisah hu ing Abdullah sumangka dimanuli teka sapa Muhayyisah al-Madinah ing Madinah fantola nuli budal sapa Abdurrahman ibnu Sahlin Abdurrahman bin Sahal iki adine Abdullah bin Sahal sing dipateni wa huwa yisatulan Huwaisah wa Muhayyisatulan Muhayyisah iki satunggal kabeh pakne Huwaisah Muhayyisah iki kangne pakne Abdurrahman karo sapa Abdullah ila Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fadhaba nuli budal sapa Abdurrahman yatakallamu haling ngomong sapa Abdurrahman bahwa utawi Abdurrahman iku ahdatsul qaumi luweh anyare kaum dalam arti ya isih nom iku ahdatsul qaumi isih nomi kaum apane sinan umure panggola nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabir dhisikno sing tuwa sapa al-kubra wong kang tuwa fasakata nuli meneng sapa Abdurrahman fatakallama nuli ngomong sapa Huwaisah Muhayyisah maqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atahlifuna ana to gelem sumpah sapa sira kabeh bihom zina kelawan 50 apane yaminan sumbai minkum saking sira kabeh fatastahiquna nuli ngekaki sapa sira kabeh dama sahibakum ing getahe kancamu kabeh auqatilu utawa wong kang dipaten auqatilukum utawi wong kang mateni sira kabeh kalu padha ngucap sapa Huwaisah Muhayyisah Abdurrahman ya Rasulullah itu Gusti Rasul kaifa hale kepiye nahlifu sumpah kita walam nasihat lan ora nyekseni kita walam naro lan ra weruh sapa kita orang yakini dalam arti kala dawuh sapa nabi tubariu bebasake kum ing sira kabeh sapa Yahudu wong Yahudi bihomsina kelawan 50 apane yaminan sumbai wong Yahudi wi nuntut kudu ana pembuktian apa sumbai wong 50 kalu padha ngucap sapa Huwaisah Muhayyisah karo Abdurrahman ya Rasulullah itu Gusti Rasul kaifa hale kepiye nak kudu ngalap sapa kita aimana kaumin ing sumbai kaum kufarin kang padha kafir fa'aqala nulim bayar diat hu ing dam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
min indihi saking sandingi Rasul. Ambarna sapa Ismail bin Mas'udin, kala ngucap sapa Ismail, hadasana sapa Bisr bin Mufaddali, kala ngucap sapa Bisr, hadasana sapa Yahya bin Sa'idin an Busyair bin Yasarin an Sahl bin Abi Hathmata. Kala ngucap sapa Abi Hathmah, intolaka budal sapa Abdullah ibnu Sahlin wa Muhayyisatu ibnu Mas'ud ibn Zaidin ila Khaybar nuju maring Khaybar wa hiya utawi Khaybar yauma idzin ing dalem dinane intolaka iku sulhun damai fatafarraqa nuli pisah-pisah sapa Abdullah bin Sahal karo Muhayyisah fi hawa ijhima ing dalem nekani butuhe Huwaisah karo Abdullah fa'atan nuli nekani sapa Muhayyisah tu Muhayyisah ala Abdillah ibn Sahlin ing atase Abdillah bin Sahal bahwa utawi Abdillah bin Sahal iku yatasahhatu gluntungan sapa Abdullah bin Sahal fidami ing dalem getahe Abdullah qatilan hale terbunuh fadafan nuli ngubur sapa Muhayyisah hu ing Abdullah sumangka dimanuli teka sapa Muhayyisah al Madinah ta ing Madinah fandola nuli budal sapa Abdurrahman ibnu Sahlin wa Huwayyisah lan Huwayyisah wa Muhayyisah lan Muhayyisah ibna Mas'udin yo anak lanang lorone Pak Mas'ud ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fadhaban nuli tumandang dalam hati budal ki ya tumandang sapa Abdurrahman iku ya takalamu ngomong sapa Abdurrahman faqala nuli dawuh lahu maring Abdurrahman sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabir dhisikna sapa sira al-kubra ing wong kang luwih tuwa wa huwa utawi Abdurrahman iku ahdatsul qaumi luwih nome kaum. Fasakata nuli meneng sapa Abdurrahman fatakallama nuli omong sapa Huwaisah Muhayyisah faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atahlifuna nata gelem sumpah sapa sira kabeh bi khamsina kelawan 50 apane yaminan sumbai minkum saking sira kabeh wa tastahikuna lan ngahaki sapa sira kabeh qatilakum ing terbunuhe kancamu kabeh au sahibakum utawa ing kancamu kabeh faqalu nuli ngucap sapa Huwaisah Muhayyisah Abdurrahman ya Rasulullah itu Gusti Rasul kaifa halika biyen nahlifu sumpah kita walam nasihat lan ora nekani kita walam naro lan ora ngeyakini kita faqala nuli dawuh sapa Nabi atau bari basake kum ing sira kabeh sapa Yahudu wong Yahudi bihom sina kelawan 50 sumpah faqalu nuli padha ngucap sapa Huwaisah Muhayyisah Abdurrahman ya Rasulullah kaifa halika biyen na'udzu ngalap kita aimana kaumin ing sumbai kaum kufarin kang kafir faangkola nuli mbayarake diyat hum ing dam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min indihi saking sandingin Nabi abarona sapa Muhammad bin Basyarin kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abdul Wahhab kala ngucap sapa Abdul Wahhab sami ndukung ingsun Yahya bin Sa'idin ing Yahya bin Sa'id yaqulu hale ngucap sapa Yahya ambaroni sapa Busyair bin Yasarin an Sahl bin Abi Hathmata apa ana Abdullah bin Sahlin sedune Abdullah bin Sahal al-Ansariyah wa Muhayyisah bin Mas'udin iku kharaja metu karone sapa Abdullah karo Muhayyisah fatafarraqa nuli pisah sapa Abdullah Muhayyisah fi hajatihi ing dalem kebutuhane Muhayyisah fakutilan nuli dipateni sapa Abdullah ibnu Sahlin Abdullah bin Sahal al-Ansariyu faja'an nuli teka sapa Muhayyisah tu Muhayyisah wa Abdurrahmani ahul maktuli ya dulure wong sing dipateni wa Huwaisah lan Huwaisah ibnu Mas'udin hatta atau sehingga nekani sapa Huwaisah karo Abdurrahman Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam fadhahaba nuli tumandang dalam arti lunga sapa Abdurrahman ya takalamu hale ngomong sapa Abdurrahman faqala nuli ngucap sapa faqala nuli dawuh lahu maring Abdurrahman sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam al-kubra ing dhisike sing tuwa fatakallama nuli ngomong sapa Muhayyisah wa Huwaisah lan Huwaisah fadzakaru nuli padha nutur sapa Huwaisah karo Abdurrahman
Sakna Abdillah bin Sahlin ing tingkae utawa keadaane Abdillah bin Sahal. Diceritake keadaane Abdillah bin Sahal ki wis glundungan, wis bercucuran darah. Nanti sakma tine. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tahlifuna sumpah sapa sira kabeh khamsina ing 50. Apane yaminan sumpahe? Fatas tahikuna nuling haki sapa sira kabeh dilakum ing wong kang merangi sira kabeh. Kalu padha ngucap sapa Huwaisah Muhayyisah Abdurrahman kaifa hale kepiye. Nahlifu sumpah kita walam nasihat lan ora nyekseni kita walam nahdzur lan ora teko utawa hadir sapa kita. Pripun Nabi kula kon nyumpah wong kula ora ngerti keadaane ketika pembunuhane niku pripun walam nahdzur. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fatubari unuli bebasake kum ing sira kabeh sapa Yahudi wong Yahudi bi khamsina kelawan 50 apane yaminan sumbai. Ya, wong Yahudi gelem tapi kudu ana apa 50 sumpah. Kalu padha ngucap sapa Huwaisah Muhayyisah karo Abdurrahman, ya Rasulullah kaifa hale kepiye nakbalu nampa kita aimana kaumin ing sumbai kaum kufarin kang padha kafir. Kala dawuh sapa Nabi fawadan uli aweh diyadhu ing dam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kala ngucap sapa Busairun, kala ngucap limaring ingsun sapa Sahlub bin Abi Hasmatah, laqad rakadzat yakti teman-teman nendang utawa nyepakni ing ingsun apa faridatun unta sing digawe mbayar iku wau mintil kalfaro iri saking mengkono lah pira-pira unta sing gawe mbayar diate iku wau fimir batin ing dalem kandang unta lana kedue kita barona istirahat riyen.